Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyati ibtigha'il ulumi nafi'a wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah bi wasilati wa barakati ta'allumina. Hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'a ana ya Allah. Ahwasul khusus li mu'alif azal kitab nafa'anallahu bihi wa bimulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walau karihal kafirun. Walau karihalan senajan todo sengit sopo al kafiruna wong-wong kafir. Wa jawabulau tawi jawabelau iku mahdufun den guan. Ae tegese walau karihalan lamuno sengit sopo al kafiruna wong-wong kafir. Sengit tama manurihi ing sempurnane cahayane Allah. La atama ila atama yakti nyempurnaake sapa Allahu ing cahayane Allah. Walam yubali lan orang berduli sapa Gusti Allah bikaro hatihim kelawan sengite wong-wong kafir. Senajan to wong-wong kafir iki do sengit nek Islam moncer. Senajan to do sengit nek Islam ki berkembang. Senajan to do sengit nek sebagian wong niku do berbondong-bondong memeluk agama Islam. Ngantek difitnah teroris. Ngantek disebarluaskan agama Islam ki agama kejem. Dari sudut pandang sak cuwil wujude misalkan nyolong diketok tangane, nyolong rada akeh ketok sikile, terus le nyebar luaske le muni ajaran Islam itu ajaran kejem. Tapi ora bakal fitnahan-fitnahane wong kafir sing disebar luaske kuwi kok iso mateni cahayane Allah ki ora bakal. Iso muntes perkembangan agama Islam niku ora bakal. Ki ayate niki masalahe. Dadi tenang wis, apapun kahanane ketoke Islam ditindas, ketoke Islam difitnah, ketoke Islam dielek-elek, di balik layar kejadian lahiriah niki lho. Iki kan ming layar kejadian secara lahir, secara kasab matane menungso. Ning di balik ini semua rak Gusti Allah. Ke Allah wis ngendika. Lha ngendika wa ya'ballahu illa ayyutimanurahu. Allah ra berduli karo polah tingkai wong-wong kafir, pokoke nyempurnaake agamane Gusti Allah pokoke. Dadi Islam niki sampai kapanpun ora iso dipuntes
dipateni, dilangi ana ing dalem donya ora ming neng siji nggon nggon liya ora nang donya niki karang jejeke donya oleh donya ora segera kejadian kiamat kita isih ana Islam teh isih ana wong-wong sing taat karo agama Islam garis miring isih ana wong apik-apik ngono lho. Wong Gusti Allah iki nek arep nganiaya wong apik ora mungkin. Gusti Allah kok arep nyiksa wong apik-apik ora mungkin. Ora anggere isih ana wong apik ngono, oh aman donya niku. Isih ana wong ngaji-ngaji ngene iki dadi ra kiamat. Aman iki dadi iki jejeke donya iki. Donge esuk mau arep diremukke, wah lah kok do mlumpuk ngaji ra sida orang. Wah lah do mlumpuk ngaji. Gaco mesake kok yo. Dadi yo karo wong ngaji ra tegel to Gusti Allah. Gek kae sing mburi kae ketoke sak enenge ikhlas e kae ngono ilmu nek yo mesake to. Ikhlas e kae ngaji iki. Jan utuh krana Allah e kae. Mbangane sing arep-arep apik sing mburi lek mule wae. Wis sakake. Berarti rasih dadi siksa arengane. Ya kadang kala anu dunggahke derajat mesake. Mesake kok yo ya. Kae sing rada anu nek cara sing nyangga ngono kuat, oleh nyangga iki kuat kae. Sing marep ngetan kae sing rada kuatan ngono. Arep nyingkuri sing ngaji ning kuat kae ngono. Lha atine resik, atine los mung tak pengen ngaji. Jan ming pengen ngaji kalingan nek iki diferdokke Allah ngono. Wis pokoke ngaji. Nah janto ke sprene ora dongdong ning menyang terus. Ning menyang terus. Ape? Wah itu nang anggere ana wong apik iki dadi sanggone bumi. Allah rasido, Allah rasido ngono ya. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Liyuzhirahu ala dini kulih. Walau karihal musyrikun. Nek sing dhuwur mau walau karihal kafirun, ngisore walau karihal musyrikun. Wa utawi Allah iku alazizat arsala kang wis ngutus sapa zat rasulahu ing utusane zat ing utusane Allah Muhammadan hiya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula iso gajok nek ngaji, nek ngisi pengajian terutama niku sok gajok. Sikik dhewe ana hadroh ngungkung wangun kae. Nah, hadroh semangat. Terus leren sambutan po tahlil, rampung tahlil, ngaji lah kula urung sida munggah wis dihadrohi. Dihadrohi kae. Yo diadroi nganggo srokalan enggak. Jadi sembahasan lekas tengok kula ngaji mesti kula maca selawat Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa safingina rasulillah Muhammadin. Aku wis ngantek tak getak ngono ya ora ana kok wong jawab sallallahu alaihi wasallam. Sing ahli adroi ora jawab. Iki sok gajok kula iki. Padahal Kanjeng Nabi jan ngendika, paling cethil-cethile kowe kabeh, iki kowe kabeh sing nalika asmaku disebut kowe ora jawab.
Ya, paling cetil-cetile kowe kabeh ki hadroan ahli selawat kok. Nyebut wae ora iki lha sing dimaksud hadroan mau ki apa? Dadi selama ini ora nganggo ilmu, mengkur sekedar seneng aja, seneng dolanan. Ngaji. Lah karang jak ra ngaji ming wangun blegere. Ngaji beda nek blegere sak weneh-weneh wae pas. Ngaji ki blegere sak weneh-weneh pas. Yo pas tenan lho iki pas walaupun blegere jan rapas. Blegere pas. Dhuwur kuding anu kudunge kuning kok ngisor biru. Rapas. Dhuwur kuning kok ngisor biru ya. Ayo nek kuning ngono ya ngisor semu-semu kuning ngono. Sorry, semu-semu kuning. Iki. Ayo kula gandeng sarunge rada kuning ya, pecise rada kuning, ati rada gathuk titik. Iki jane kopiah putih lho ya rada cocok ning ya tak mainke ngono kok ya. Otak duwe. Ya enak kan duwe. Wangi rapi iki. Nek yo mengle ngekeki. Ngaji nang bedukan. Ceritane ngaji nang bedukan dek ben kae. Ke Taman Akhirussana. Nang Pondok Al Husni kuwi rampung rak jagongi karo kulon pondoke kuwi sing produksi pecis-pecis ngene iki. Pak Kaji sapa ta wingi jenenge? Ngobrol suwe kae. Pokoke kudu mampir ten nggen kula. Wah wis wengi jek kula kae pecis. Oh nggih aku. Jak ngobrol tekan wengi. Tekan jam 12 kae. Ukurane pira jero nek? Nek kula biasane 8 aku. Ukurane 8 aku. Nek goleke ukuran 8 kae 3 aku. Kae 3. Jane yo arep tak kayak siji. Ha ning mesti meri kuliahane ya. Mbok wis tak nggo dhewe wayang. Lah iki apik e. Oh ning isorane rada kuning dadi rada cocok ngono ku nak. Warna telu nano-nano kaya. Blegere mungkin ming sak weneh-weneh ning nek pancen atine, atine niku ki mulus. Karena nek temandang sadar nek niku didhawuhi Allah, kuwi regane larang. Munggu Allah regane larang ketimbang bleger ya iya oh ning jerone doa-doa. Kaya kuwi blegere selawatan hadroh ngungkung wangun banget ning jebul ming semata-mata aku ki ngene iki seneng. Tapi asli ngelmu, jadi asli ngelmu le ngegongke Kanjeng Nabi ora dong. Nek le ngegongke, nek niku niate nyata-nyata ngegongke Kanjeng Nabi ya sekali krungu nek asmane Kanjeng Nabi disebut, wah lesan iki mesti enteng ngekei donga. Allahumma sholli alaihi sallallahu ala Muhammad. Ngono iki wis mesti ngono kuwi ya. Akhirnya nyebut Muhammad dino do meneng gawe iki. Iki piye jelas mudha hadroh ya. Kuwi sing ngatur apa meneh sing ngrungokke padha lelok. Sing ngrungokke iki ya Allah. Lek nek nyata-nyata kita umat, kita ngegongke Kanjeng Nabi kelingan hadise Kanjeng Nabi ae. Sak cetil-cetile kowe kabeh iki kowe kabeh sing nalika asmaku ditutur kowe ora ndonga wae ndak dadi wong cetil. Mula nek krungu asmane Kanjeng Nabi langsung do. Allahumma sholli alaihi utawa sallallahu ala Muhammad. Kuwi nek jenengan paham lho hadise sokeh sekali kuwi. Mula Kanjeng Nabi utawa Gusti Allah termasuk nyempurnakake agamane Allah utawa nyempurnakake nure Allah, cahayane Allah niku nganggo ngutus utusane. Nganggo ngutus Kanjeng Nabi bil huda kelawan gawa pituduh. Kanjeng Nabi niku ae tegese multabisan
hale ngenggon-ngoni utawa hale nggawa. Nek ra nganggo ya nggawa, nek klambi nggo anu nganggo multabisani wong sing nganggo. Ening nek iki multabisan hale wong sing nggawa bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an. Gek Kanjeng Nabi diutus Gusti Allah nggo nyempurnakake agama Islam niku dikanteni Al-Qur'an. Pinangka anu panduan, pinangka penuntun, ya panduan ya penuntun. Kanjeng Nabi nerangke iki lho kowe do melu iki wong iki kalamullah iki ngendikane Gusti Allah. Edo melu iki sing nerangke Kanjeng Nabi. Jan sing nerangke Kanjeng Nabi do ngati-ati nek urip ki do ngati-ati wong paugerane Allah ki wis ditetepke nang donya. Ki apik iki elek, iki kon nandangi iki larangan ngono to garis besar ini lho. Iki kon nandangi iki larangan. Ya nek larangan didoi nek dikon nandangi temandang. Iki temandang. Misalkan kaya kae ara aitallazi yukadzibu bidin misalkan Kanjeng Nabi wis nerangke kowe ngerti ora sapa golongan wong sing ngorohake agama. Ya ro aitallazi yukadzibu bidin fazalika lazi aduk mul yatim. Mongko mangkono-mangkono wong sing ngorohake agama kuwi wong-wong sing senengane getak-getak cah yatim. Yatim lho berarti getak cah yatim iki larangan. Karena wong sing senengane getak-getak nyiak-nyiakake nerlantarke cah yatim niku kelebu golongan wong sing ngorohke agama. Makane nek karo cah yatim aja digetak-getak keporo di ayem digawe ayem lah keporo digawe ayem disantuni ya disrawungi bibite ranggawa santunan ya disrawungi men seneng men merasa tidak sendiri men merasa nek misalkan bapakne ra ono ya ora merasa kehilangan banget wong isih ana wong akeh sing do nyayangi mereka sing do nyayangi dia ngono kae lho. Wala yahuddu ala ta'amil miskin termasuk wong sing ngorohake agama iku wong-wong sing ora gelem menehke jatah pangane wong miskin. Iki wong sing ngorohake agama, sing wajib ora gelem zakat iki lho. Yahuddu ala ta'amil miskin menehke jatah pangane wong miskin. Niku nek sing wajib-wajib tumrape wong sugih ora gelem zakat. Mula wong ora gelem zakat niku golongan wong sing ngorohake agama. Nyatane zakat itu kan diwenehke golongan pitu, nah asline walu diwenehke golongan pitu salah sijine rak wong miskin ngono to. I wong miskin. Lah jenengan sing sugih-sugih iki seneng kok ngekek ana wong miskin-miskin. Sugih cetil niku mbok hebate kaya ngapa tetep mlebu golongan wong sing ngorohke agama. Ido meneng wae njak cetil-cetil sih. Wis. Pokoke anggere ngaji kok nerangke weweh, wis tobat. Tobat-tobat iki. Menyang wae getun ketok iki mau. Aduh, menyang aku malah. Terus sugih-sugih cetil. Rombongan iki. Wis. Nek ngarep kene aman gak wong ra duwe ra duwe jeng. Ya pipite ora sugih. Iki kan ya ana hukum sunat. Ngekeki pangan weweh nang wong miskin-miskin, itu kan ana hukum sunat jenenge sedekah. Nek urung mencapai target sugih ya tetep panggao seneng weweh ora kok nek kere terus ra weweh ki ya ora. Sedekah ngono lho. Sedekah kan ora kudu nominale ditentukan, nek zakat rak nominale ditentukan. Selawe juta kudu 600.000. Didit selawe juta kudu 600.000. Nek sedekah rak bebas. Piro-piro oleh pokoknya cucul. Wis, ndak jumlah 2000, 2000, 2000 wis jadi kok
aman lain fakir serong ewu rong ewu nes. Ana kok sing grenengan ber kanggo kiyaine 2000 wae ngono ya ngono ya ora apa-apa lah sak karepe to lumayan mbane ora Pak mi pentil je 2000 nganggo sambel tempe titik kae Nek pas jajan ro kula jejer ning Megiri kae kok. Sing ngaji iki jejer kula. Dit 2000 leh ku nyemplungke iki kok nggo tuku kuwi ngono kuwi. Wah iso. Iso tak tablek bakmi tenan aku. Iki Quran. Quran iki nuntun kita menjadi hamba sing baik di dunia jajal. Seneng weweh wong miskin-miskin kan akan terbentuk sebuah kebaikan tumrape wong sing menehi. Kebaikan tumrape wong sing menehi. Enek cara Jawa terus kepotangan budi tumrape sing diwenehi. Kepotangan budi tumrape sing diwenehi. Lah saat itu antarane sing menehi karo sing diwenehi akan ada jalinan hubungan sing apik, saling menghormati, saling menghargai. Karena merasa diwenehi karo merasa menehi. Anggo terwujud srawung sing rukun nek ngono kuwi. Salah satu sarana srawung rukun ki ya menehi diwenehi. Menehi diwenehi sedekah disedekahi. Makane ada satu seruan bahwasanya tondo kiamat gede engko cerak tekane kuwi nek wis wong sedekah ider wong zakat ider ora ana sing nampa suwe-suwe ming kesel tok iki engko muga-muga dadi ridani Allah dadi paringi nugraha sehat waras istiqomah le ngaji le ibadah gangsar kathah barokah rezekine bejo selamat dunia akhirate ila akhirihi wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.